Apa mau? Iki aku kelawan kowe minangka dadi jadune dewa. Ana ratu barang ngamuk kang ana ing kayangan Prabu Sarawita. Ayo. Lah terus piye, Pak? Iki aku karo kowe aja tandang gawe. Lah terus kowe golek dangkelane pring. Dangkelan pring. Iya. Lah kowe apa wis aja kaget gunung gawane mrene. Muga-muga mandiya sadaku bangkelan pring tak sabda dadi manungsa mandi sadare kaya sekal. Iki kok ana wong tencen nunuk kaya ngene iki sapa iki? Iki kok ana wong merak-merak sapa iki? Katurun dulu. Mun nek wong tencen nunuk karo weting benono ora cukup karepmu ki piye? Sumurupa. Kowe dumadi saka sadaku. Awis saka dangkelane pring. Muga madya kang dadi usahaku. Kowe ndak wenehi ketener. Kowe jenengmu Nala Wigaring.